Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel Rahmat Susianto. Di Pasar Sayur Muntilan, ikuti terus di Pasar Sayur Muntilan tentang harga-harga cabai, khususnya cabai rawit hari ini sekitar 5.000 hingga 7.000. Terus ikutin. Mau ranggo rawit? Ranggo rawit? Wow, sithik lah, sithik bae. Oh, payu piro? 5.000. Keriting Mas Hasan. Halo. Rawit payu piro yu? Rawit payu piro? Keritingnya? Keriting. Keritingnya mboten, Pak. Niki gangsal kilo enggak, Pak? Dawa, Pak. Ayo 10.000. Piro? Ayo piro kok? Terakhir gue 7 kilo. Piro? 7 kilo. Apik, Bos. Garing. Iya ana gede ana cilik. Terakhiran. Ora. Payu pira sidane? 1.500. Rawite watewe mah payu ya. Payu. Ha kuwi meneh jare 5.000. Iki ra gelem keritingan. Iki nganu muni gampang tugel. Ora ya antivirus. Heeh. Agel. Angel apa neh murah ngene iki yo. Heeh. Ya kahanan kayak ngene iku. Heeh. Oke opo? Manuk. Ayo rekane iki lak ya le payu le. Krit kembang. Belum namanya namanya. Aku nemen-nemen gari nguncal-ngucalke ndar ya. Ayo mah tunggale wis ayu to. Meng oleh sing ngene kok. Mangkae krungu-krungu rawit wis payu 8.000. Apa Mbak? Mbak dah keriting Mbak dah. Keriting Mas Hasan. Halo. Rawit payu piro yu? Rawit payu piro? Keritingnya? Keriting. Oh, rong payu. Payu 5.000, 6.000. Gen sampean? Belum payu. Rawit nggawa. Oh.
Payu pira? Urung payu. Ayo, kuwi ngocolke 5.000. Oke, ketwingi wis 5.000. Wingi bengi wis semono lho. Bengi iki wis 5.000, 5,5. Oh, ya. Keriting. Kembang kok ngono. Tilik-tilik. Ora. Oh. Kembang. Kan? Sae niku. Oh, keriting alit deh. Mboten ngono. Teko 8.000 niku. Nen? Pinten? Teko 40 lah. Nggih lah, pun. Di pasar. Nen? Alem niku. Cuman kan alit-alit wae sing gede telas. Mau? Belanja kuwi. Nggih. Apik. Nek wortel? Wortel. Heeh. 5.000. Pira? 9. Kembang kol. Ngene iki kurang banget. Kembang kol? Ora paling ora yo nek aku wis. Buncis? 1.000. Buset. Kacang? 1.000. Kacang 1.000. Heeh, keping to. Desin? Desin 1.000. Oh, 1.000. Keriting Mas, belanja keriting kacangnya. Aku ora bodoh keriting. Ambek ya enggak aku. 4.000. 5.000 wis. Iya. Kuwi kates. Kates. 2.000 Mas. Heeh, dari midun ya. Direkam loh. Orang 1.000 Dipang 2.000. Pira? Awal nganu rawit. Duwe. Duwe. Ya sing duwe apa? Sing duwe anu. Toplak. Wis entek apa? Urane orang ngalih pasar. Oh, terongnya payu pira? Terongnya payu pira? Wis tapi mau payu 4.000 terus. Ungu apa ijo? Ungu nang ngene-ngene. Apa? Apa? Terong ra duwe. Nganu, yo gawa apa meneh? Jagung. Jagung. Payu pira gontrong? 4.000. Midun. Oh, gontrong midun. Oh, ini sapi to? Heeh. Gesim. 1.000 pa 1.000 loro. Ya? 1.000 pa 1.000 loro. Ya 1.000 tenan. Oh, 1.000. Nah, ini nak bikin 5.000. Oh, naik rawit. Rawit 5.000 nolong mau kenyang. Keriting. Tuku keriting enggak aku ya? Akah ae disawaran. 5 kilo mengan. 5 kilo dan aku bali. Kan tak sesuk. 5 kilo. Ayo 5 kilo teko 1.000 yo. Ben lek metu yo. Alah ra gelem. Yo gawa apa meneh? Jipang. Ya. Heeh. Saya di lomba-lomba to karo. Oh, meng lomba-lomba. Biasane papak ta? Papak ta biasane? Mau kok papak nek wis entek. Sledri ayo pira? Dadi mau sekali 5.000. 5.000. Loncang. Loncangnya papak. Oh iya. Terima kasih yuk. Ya.